warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah, sholatan wa salaman ala rasulillah, amma ba'd. Punjuk dumateng panjenenganipun Ibu pangarsaning pawiyatan Resti 3 Sampung ingkang kula bekteni. Para rawuh kakung putri ingkang mahambek budi dharma. Tuwin para kanca siswa-siswi SD 3 Sampung ingkang marsudi ing reh tata krami. Sinawang raos manembah. Sumangga nuwun kula dherekaken manunggu puja wonten ngarsanipun Zat ingkang Maha Wikan, inggih awit saking peparingipun nugraha, barokah, rahmat, tuwin inayah arupi kabagaswarasan ingkang kajiwa kasarira tumanduk panjenengan dalah kula. Ing wekdal punika kita saged makempal netepi dawuh Ibu pangarsaning pawiyatan. Sholawat tuwin salam mugi tansah konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minangka mustikaning kita ingkang tansah kita rantu-rantu syafaat pitulunganipun wonten ing yaumul kiamah. Amin. Para rawuh ingkang kinurmatan, kala emben pilan wulan kapengker kula kapatah nderek lomba ambel wacana ingkang dipun tamtuaken temanipun. Lah kala sempaten temanipun Hari Pendidikan Nasional. Pramila ing wekdal punika kaparenga kula matur wonten ngarsa panjenengan kanthi tema Hari Pendidikan Nasional iki. Para rawuh ingkang tuhu kinurmatan, kita sedaya sampun ngawiyani bilih luhuring nagari saged katitik saking inggiling ilmu utawi pendidikan ingkang karasuk dening warginipun. Sawijining nagari saged kajunjung luhur bilih warganipun rarata kagungan ilmu ingkang minangka. Kosok wangsulipun nagari kagolong andhap bilih warganipun andhap ugi ilmunipun. Pramila nagari kita Indonesia ngupadi urip sedaya rakyatipun saged nimba ilmu sakatah-katahipun ing pangajap nagari Indonesia kajunjung derajat martabatipun dados nagari ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur gemah ripah lojinawi subur makmur punapa ingkang pinandur. Tundhanipun warga ngraosaken ayat tentrem tegese saking raos Wasumelang celak kalian Karaharjan. Wasipun atur, monggo kita pinangka warga Indonesia saged sedaya saking ilmu kanthi cara mempeng anggen kita bibinau. Supados nagari kita kajunjung derajatipun moncer saindenging jagat raya. Makaten ingkang saged kula aturaken hamba bilih anggen kula matur wonten ngarsa panjenengan. Kirang nuju prana tuwin kiranging subasita. Mugi kapareng-pareng lumunturing sih pangaksama. Kupat dibungkus janur, ajeng piring lauh emi. Lepat anggen kula matur nyuwun agunging pangarsami. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.